Utai makalah kang kaping 5. Iku an Umar sange Sidina Umar radhiyallahu anhu. Ana satune Umar iku kala dawuh sapa Umar. Oleh dawuh mauqufan alaihi halit den mauqufna ning Umar. Maksudnya berhenti ning Umar. Berarti pancen dawuh Umar. Au marfu'an to dawuh iku diangkat, maknane dinisbatno, disanadno ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kemungkinan ini ku dawuh Umar atau dawuh sing dinukil sing disanadno saking Kanjeng Nabi. Fal mauqufu mongko te kang aran hadis mauquf iku ma perkara ruya kang den riwayatno apa mani sahabat sange sahabat. Wala yutajawazu lan ora den riwayatno apa bi hadis ora diterusno ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lawal marfu te hadis marfu ma perkara akhbar ingkang nyritakno bi ing masapa as-sahabi imam sapa sahabat angka di Rasulillah sing dawuh Kanjeng Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Intine nek ana hadis mauquf berarti berhenti di sahabat, tapi kalau marfu dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ngene. Laulat di'aul ghaibi la syahidtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Laulat di'aul ghaibi umpama ora kuwatir ngeklaim barang gaib. Ngeklaim ndakwa ngeklaim ngerti barang gaib. Barang gaib sing ora ketok akibate. La syahidtu yaktine nyeksaini ingsun ala khamsi nafarin ing atase 5 kelompok tak sekseni annahum satemene khamsu nafarin ku ahlul jannati ku penghuni swarga. Wis KTP-ne swarga, wis penduduk swarga. Kalau saja saya tidak takut dikatakan mengklaim tahu barang gaib, pasti saya berani bersaksi, 5 orang ini pasti ahlul jannah. Laula ma khafatud di'a ilmil ghaibi. Umpama ora kuwatir ngeklaim ngerteni ilmu gaib, iku maniun ku nyegah ingsun sanga ngomong apa wae. Lakul tu yaktene ngucap ingsun syahidtu ala khamsi nafarin. Subhanallah. Syaitu nyekseni ingsun ala khamsi jamaat ing atase 5 kelompok. Annahum satamne khamsi jamaat iku min ahlil jannah saking penduduk swarga. Intinya 5 orang ini pasti penduduk swarga. Meskipun Sayyidina Umar tidak berani dawuh karena takut dianggap ngeklaim ngerti barang apa gaib. Iki nak daftar siji al-faqiru ke syarat fakir. Terus Soibul Iyal di anak akeh. Jadi syarat siji ku fakir. Anak akeh, rumah tani akeh, jajal wae apa wis? Kita agak sing wis fakir. Akeh wis. Alhamdulillah berarti fakir sahibul ya. Siji al-faqiru kere. Fakir kurang seru no, kere no. Al-faqiru siji kere. Wis kere sahibul iladi di rumah tani akeh. Rumah tani akeh iku anake akeh utawa bojone akeh. Pokoke fakir. Pokoke sementing rumah tani akeh. Iso anake akeh, bojone akeh. Wa te fakir iku man wong yaskunu ma'ahu. Kang wa utai iyal. Wa te kang aran iyal iku man wong. Yaskunu manggon sapa iyal utawa man ma'ahu sertane fakir. Didaran iyal wong sing manggon awor kowe. Wa tajibulan wajib nafaqatuhu nafaqoi wong alihi ngatasé man sing fakir. Kabdi kaya budake wa mraatihi. Dadi nek fakir ya bojomu papat fakir, anakmu akeh fakir, cek dhe pembantu akeh ya fakir. Tapi coba takokno fakir di pembantu piye mulane angel, napa? Fakirem kan gak di pembantu to? Berarti rong ahli jannah. Bojomu piro sitok? Rong ahli jannah. Anak piro? Akeh ku sampe ya 20 munggah. Aja kok telu jamaah akeh mboten. Akeh ya 20 munggah. Jadi siji penduduk swarga wong fakir keluargane akeh. Keluarga akeh ka abdihi budake ya akeh wa mraati bojone wa waladi shahir anake cek cilik-cilik. Anake wis akeh utawa pabrik pekerjaane kaya karek ngemel malah anake cek cilik-cilik. Sampe loro wal mar'atu lan wong wedok arodi kang rido ana sange mar'ah sapa zaujua bojone mar'ah. Wong wedok sing bojone iku rido seneng. Wis angel lho. Angele mau nek kowe sugih mulai seneng wong liya. Nak melarat padha bosene dadi angel tuh diridani bojo kok angel.
Wal mar'atu lan wong wedok al mutasaddiqatu kang nyodakono bi Maria kan mahari mar'ah la zaujiha ing atase bojone mar'ah. Wong wedok sing hae mahar diberikan suaminya isaksi. Wasaksu lan nomor piro? Nomor 5 wong arrodi kang rido. Nomor 4 wasaksu lan wong arrodi kang rido anu saking sakes sapa abawa wong tuwa loro sakes. Iku cek gampang. Wong tuwa wong sing diridani wong tuane loro. Nomor terakhir wata ibu lan wong sing tobat minadzam saking dosa. Ruya riwayat Nabi satin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi atta ibn dzam bi kaman dzam bala. Atta ibu te wong sing tobat minadzam saking dosa iku kaman kok dene wong lazam bakang ora ana dosa iku mujud lalu ketirman. Wong tobat terus dosa iku dianggep koyo ora tau dosa. Ruang riwayat nang hadis sebal bihaki membeni. Waruya nanti ranov annahu qala kullu bani adam otis kabehane bani adam khata wa kasalah. Asal sebani adam akeh salah wa khairul khata'in. Utawi api-api wong sing salah iku atawabun sing gampang tobat. Jadi elek wong iku mesti salah. Sing elek api-api sing salah sing akan apa tobat. Ruang nang hadis Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Waruya lan tirwat annahu qala lawu afrahu bi taubatit ta'ib. Lawu yaktine uti Allah afrahu luwih seneng banget bi taubatit ta'ib lan tobat wong sing tobat. Minaz zamani tinimbang sing ngelak alwaridi kang ketemu banyu. Wa minal atimi lan dibanding wong sing mandul alwaridi kang saiki duwe anak. Wa minad dhalli lan dibanding wong sing sesat alwajidi wong sing kelangan barang. Wa minad dhalli lan wong sing kelangan barang alwajidi kang ketemu. Jadi Allah banget senenge kelawan tobaté wong dibanding tiyang sing ngelak ketemu banyu. Wong sing wis divonis mandul ternyata duwe napa? Anak, wong sing kelangan barang terus ketemu. Ya kira-kira senengnya Allah sampai seperti itu. Nah ana kawulane sing tobat. Faman mongko tisapane wong tabah iku tobat sapa man ila wa maring Allah tobatan kelan tobat nasuhan kang tenanan. Jadi kowe nak tobat tenanan asal tenanan. Ansa mongko nglalekno sapa Allah hafidhihi ing tukang jaga lorone wong iku rokib atid diparingi lali. Dadi catetan sing elek-elek iku diparingi lali. Pokoke gaya. Mane kula niku ndonga mugi-mugi malaikat kula senyan elek kudu lali. Apa kudu ngono pikun kok tersinggung malah lali ngono ya. Ngono niki ya Allah, paring ana rokib pikun wae tersinggung den apa? Dongakno sing nyateti elekmu iku lali sing apik ora ono catetane dadi kok padha. Kaya kowe ana elek tok kan. Sing apik ora ono catetane sing elek lali. Berarti kosong-kosong. Wa jawarihahu lan anggota sing tau bogo maksiat diparingi lali. Ya kita tahu kan tanganem sing nggo haram sampeyan dadi saksi. Sikelem sing timbuk saksian itu. Wa biko al ardi niku keliru mestine biko mboten buka. Wa biko al ardi lan Allah nglalekno tanah-tanah sing ning bumi. Sang dulu jadi saksi maksiatem. Kowe dugem kowe maksiat itu kan bumi-bumi nyekseni. Lha kuwi diparingi lali kabeh. Diparingi lali nyekseni. Dadi sampean terus do tell me do idiot. Bumi iki apa nyekseni wong ku salah. Lali Gusti kula. Dadi kuwabe saksi. Kullahas kabehane biko al ardi. Dilalekno khotohu ing salah-salah wong wa dinu baulan dosa-dosane wong. Mesti nek ngamal apik kabeh do eling, nek ngamal elek kabeh do napa? Lali. Rawahu riwayat nang hadis sapa Abdul Abbas sapa Abdul Abbas. Jadi ini dawuh Sayyidina Umar, umpama saya tidak takut mengklaim bahwa saya tahu barang gaib, pasti saya bersaksi kalau 5 kelompok ini ahlul jannah. 1 orang fakir sing keluargane akeh. Mesti tetap saleh lho ya. Wong wedok sing diridani bojone yang mau bersedekah membebaskan kewajiban mahar. Niki mahar Arab. Mahar Jawa seperangkat alat salat agak tunggal ini. Oh, ibu mahar apa wis ra mutu. Cara kula rodok haraman. Kula kan kiai sering ngangkat no sandingan ibu seneng. Ngertakoki mahare napa? Seperangkat kriminal iki cara kula. Mbok yo ngregani wong kadang nakal regane 1 juta iki wong salihah regane seperangkat alat salat kanggo selawat. Ayo kae rasa tak contohno kowe wae ketok yo wong saleh ra tau zina. Wong nakal ae kadang sepisan 1 juta iki dienggo selawase seperangkat yo ngregani wong salihah to. Mboten.
Jadi mulane ora barokah. Tapi misalnya Solihah kok njaluk Fortuner, Solihah kok mata duit. Angel urip angel. Jadi nak kona adi manfaatno seperangkat alat salat. Paham ya? Nak ra kona digo ya wong Solihah kok matre. Ki milih ndi? Cara kula milih Solihah matre. Jadi berarti pinter, ora pentingnya duit. Dari Mbah Mun ngono di bojo kok nak mari fakir itu. Ana santri sing guru kok guri. Nak ra kok nak mari jantung mbak. Wong bojo pilihane loro tok, nak kok nak mari fakir. Nak cerewet mari jantungan ki malah ndi. Mila sing akhlake apik iku ora gelem mek kowe. Ayo malah ndi. Biasanya kan gitu, yang ideal tuh gak gelem mek kowe. Mulane kiai-kiai sering dibantah santri ning ngono. Wong wedok ora rabi aja ngedelok li jamal lihat delok ayune kan ngono. Wa malihat delok donyane. Wa hasabiya delok nasabe wa bibit bebet apa cara mjo. Masalahe mbah sing kaya iku ora gelem. Akhire pokoke wedok terakhir wae. Angel nerang wong Jawa angel. Mergo napa? Adat Jawa wis kadung salah. Mulane kita istighfar ya, adat kita itu kadung salah. Makanya nastaghfirullah kita salah. Kita ini sudah kadung salah, orang apa salah. Pemenang sing kiai-kiai ini kadung salah. Wis ra iso tobat, wis kliwat. Kecuali mbok jajal wayah meneh malah perkara kan nambahi perkara. Begini ya, Sayyidina Umar itu pernah pidato. Makanya saya ngakui, enggak ada orang sepinter sahabat. Apapun hebatnya tabi'in layum, itu enggak ada yang sepinter sahabat. Karena barokah mirsani langsung wajib Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu Umar pernah pidato. Ya ma'syaron nisa, kata Umar, ya ma'syaron nisa, wahai para kelompok perempuan, kamu jangan mahal-mahal ketika minta mahar. Kalau saja ada yang berhak paling mahal, tentu putrinya Rasulullah dan istri-istri Rasulullah. Saya bersaksi mahar pada istri-istrinya Nabi dan putrinya itu tidak melebihi angka sekian. Umar nyebut sekian. Itu pernah saya hitung sekitar 4 juta, 5 juta. Itu angka minimal. Angka apa? Minimal. Sehingga karena ini wanita-wanita terhormat, iskamane cara Jawa, tak terjemah cara Jawa, 5 juta itu fleksibel. 5 juta, orang seperangkat alat sholat, itu tidak ada hadisnya yang seperangkat alat sholat ini. Kalau dini ngenyek uang kan, kemana kemungkinannya loro, nak bojo merah sholat, seperangkat alat sholat, ben sholat, berarti yang ngenyek bojo merah sholat. Nak bojomu kuning, wong gudangnya rukoh, bukai rukoh. Wong solihah rukoh pirang-pirang malah bukai. Jadi lorone kemungkinan elek kabeh. Ya, tapi wis sadar wae nak kiai nanti bro seneng. Kecuali niate apik, simbol bahwa orientasinya sholat. Nak delok raine ora. Rai-rai ngene orientasine seke wono-wono ae ora. Elek kabeh kan 3 kemungkinan. Nah, kemungkinan keempat karena Allah Ghafurur Rahim ora nyoali iku lagi bener. Mergo Allah apian, Allah ora Gus Bah, ora kiai apian. Apian itu roh ngono ya piye-piye. Iku kemungkinan terakhir iku bener. Saking Ghafuri Allah salalah dimbarno napa? Dimbarno. Sehingga Umar itu pidato begitu. Zaman itu orang Arab niku mungkin delok tengene kitab-kitab mahar. Itu Nabi ketika nikahi Ummi Habibah itu maharnya hampir 1000 dinar. Ada yang bilang 400, dianggap 400 dinar. Ini pun 400 dinar berarti 800 gram, benar? Kan lebih lah, kali 4. 1 dinar itu 4,25 gram. Sorry guys, 1 dinar itu sama dengan 4,25 gram. Berarti kalau 400 kali 4. Macam tak kok Mustafa Saka, kurang 16 ya, Firman. Sekolah no matematika. 1,25 hampir 2000. Kalau 2000 gram, itu sak gramnya kan sekarang 500.000 ya. Berarti berapa mas? Itu berapa? 100 juta? Berapa? 100 juta. Kuat ben Rabi 100 juta. Makanya mahar di sini dicontohno. Wong wedok ahli swarga sing maharnya dikasihkan suaminya mergo 100 juta ngono. Nah contohnya kan gak iso. Seperangkat alat sholat dikene bojone njaluk swarga kan ngono. Kan ini kan perempuan yang ahli swarga kuwi sing maharnya dikasihkan suaminya. Jadi mahar ning Arab iku nek nggo mangan. Mergo 100 juta. Mulane bayangane Quran nek wis rabi sing ora di dhuwit terus dhuwit mahar iku nek nggo urip pirang-pirang taun. Mulane disebut fa inti benalakum an syai'in minhu nafsan fakuluhu wa ni'am mariya.
Nak mahar Jawa kan seperangkat alat sholat. Ngono cek tukono ning pasar rukoe 80, sajadah tipis piro regane ge, Pak? Piro? 20 ya. Terus ongkos bungkus nganggo kertas sing apik piro? 10.000 ya. Berarti piro kabeh? 110.000. Lonte regane piro? Itu sak dekan ambek iku selawase. Mulane ora barokah. Nek kae santri Jawa ora barokah. Umar pidato begitu. Ya kira-kira gampangannya terjemahannya. Faqamat imra'atun minhunna. Di antara perempuan yang mendengarkan itu protes. Ya Umar, laisa dzaka ilaika. Sama siapa letaknya? Laisa dzaka ilaika. Wa qad qala ta'ala wa ataitum ishdahunna qintaran. Qintaran itu mal sing la hasralah. La adadalah. Umar, keputusan seperti itu tidak wilayah kamu. Allah yang Tuhan saja membayangkan wa ataitum ihdahunna qintaran, dan kamu memberi istri-istri kamu itu qintaran, harta yang enggak terhitung. Ora iso mbok batesi. 1 juta cek kurang akeh, cek Fortuner, cek Alphard pesak. Qintaran itu harta yang enggak terhitung. Allah saja bayangkan mahar boleh kamu memberikan istri kamu itu qintaran sak waladina cara Jawa sak uwa. Nah aku saiki lagi golek dalil seperangkat alat apa? Ora iso dalil ana hadis gak Gus walau khotaman min hadidin. Iku ora sida, peristiwa iku ora sida. Dadi ana wong fakir, ketemu wong fakir ceritane iku. Sing wong fakir wedok iki mau bayar elek kurang sopan darah pokoke ya Rasulullah. Saya ini perempuan yang enggak ada yang nanggung. Jika engkau punya minat ke saya, wahabtu laka nafsi. Saya memberikan diri saya untuk kamu. Nah, ketika Nabi kelihatan enggak tertarik, terus ono bocah elek iku, ya kowe barang ruhin, barang ngene iku. Nabi nak jenengan boten minat rabe kula ampun. Karena Nabi saiki tak bedakane kan loro. Iki jawaban nek kepen dadi wong saleh. Wong sugih rabi ku seneng gak entuk wong melarat. Gak seneng kan kok gak level. Wong melarat rabi ku golek wong sing rumat apa sing nambahi melarate, aku takok. Maka wong fakir ajane haram rabi, mergo rabi wong sugih elek-eleki keluarga. Rabi wong melarat, wong rabi ku pengen ana sing rumat kok malah ketemu wong melarat. Wong fakir ora entuk nggon ning bab nikah. Nah ini Pangeran Rahman lalai Pak Rabi, tapi ini cara hukum, maksudnya orang cara takdir nyatanya do rabi aneh, ini cara hukum. Mulanya Nabi ngendikan hukum rabi pertama be manis tato amikumul ba'ata baliyata zawad. Yo nak mampu biayai bojo lagi oleh rabi. Jadi harabimu aslinya haram kabeh. Mulane dadi ning ngene iki kan ora barokah. Mergo dimulai sangka nekat napa? Sangka napa? Nek katanya Allah wapian delalah yo. Terus juga, tapi secara fikih memang rabi kamu semua ini insya Allah haram. Orang lebu manis tato amikumul ba'ata baliyata zawad. Nah, sama rasa protes. Lah kok baru kagus lah iku apikane pangeran. Ngono lah ya rapi piye no. Nah, maka bayangan Arab. Mulane ayat iki ki Fuad nak diwaca ning Jawa iku wong ra paham. Mergo Allah bayangno wa in aradtum mustibdala zawjim maka na zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jika kamu menghendaki nikah perempuan segampangannya. Kemudian kamu ingin menceraikan istri itu yang sudah kamu nikah, maka jangan ambil sama sekali apa yang sudah kamu berikan. Allah oleh bayang no yang sudah kamu berikan itu apa? Wa ataitum ihdahunna qintaran. Buka idunya sak waladina sak aki-aki. Lah nek ning Jawa ora ngarah ditarik kembali, seperangkat alat salat tau dikeloni 5 tahun. Bentuke wis kaya apa? Jadi ra usah dilarang pangeran, wis ra bakal ono sing narik kembali ngono maksudnya iku. Jadi ayat itu kan bayangno ada orang menarik kembali maharnya mergo Fortuner anyar. Kan kemungkinan lha saya ora iso ngeloni, tarik balik kan ngono. Utawa kowe mahari Innovaribon rukin misalnya rabi, mahari Innovaribon Sigo ning Gunung Kidul. Bareng pegatan kan, wah kok enakan aku ora iso ngeloni kok Innovane cek peliharaan digo keluargane ditarik. Ada minat menarik karena jumlahnya signifikan apa? Makanya Allah wa ataitum ihdahunna, nah, berhubung jumlahnya signifikan tertarik mengambil, wong ora iso ngeloni kan wis dipegat. Nak ning Jawa wong paling medhit sak Jawa. Kepikiran gak narik mahar ya jawab. Gak kepikiran kan seperangkat alat sholat wis 5 tahun kan wis suwek-suwek. Lha iku ora usah dilarang pangeran fala tak khudhu minhu
Saya ojo cari meneh orang arah Gusti. Iku ora krana saleh, mergo ora ana nilaine, paham ya? Mane rabi Jawa ora iso dibayangno ning Quran. Mulane jarang wong rabi wong Arab. Jawabe ya ora kuat mahari. Mahari tok orang magati, magati ra engko sik. Mahari tok lu ora kuat. Kabare saiki ku 4 miliar sing saiki. Sing saiki lho, sing wong Arab asli, sing wayu, sing normal lah iku 4 miliar. Sedengan ya. 4 miliar. Lah omah sak isine. Lah saiki misale wong Indonesia wae agak sing mahar misale Fortuner wis 500 juta. Omah sak murah-murah ning Arab sak miliar. Ya sak miliar setengah. Wong cara fikih ngono laha asukna, dia berhak punya rumah. Tapi Kanjeng Nabi ya unik, gawe aturan ketat itu pada lelaki, tapi Nabi ngendikan apik-apik wong wedok aisaruhun namuna sing biayane murah. Tapi ora murahan. Nah, tapi nak rukoh iku ketok cek angel iku parah. Parah. Mulane hadis iki kok ya ora ngarah paham wong wedok sing diridani sing lanang, sing nyodakono mahare dikekno sing lanang. Saya seperangkat alat salat dikekno iku ora solusi. Kowe iso misale dagangan bangkrut terus ditempoi ambek seperangkat alat salat. Tapi nak mahar Fortuner kok kowe kolab 1 juta kan iso didol. Lah iku nak nganti Fortuner didol dikekno sing lanang. Yang dulu biaya napa mahar iku swarga. Mulane kene bayangane piye? Wanita ahli swarga adalah sing mensedekahkan maharnya dikasihkan jaminan. Iku kira-kira mahar seperangkat alat salat apa Fortuner? Kira-kira wae sing nggone hadis iki. Fortuner. Tapi bisa bantu aku, Gus Ahok. Zaman Nabi Rono Fortuner. Wes sauni-unimu lah. Wes kadung goblok wis pokoke sauni. Saya udah goblok bareng-bareng. Kiai ini ya goblok, muridnya ya Pak. Goblok. Goblok itu ya apik. Lah kok apik wis kersane pangeran. Rumang samu ke goblok kersane sapa? Mulane kula ngenyek goblok ora niat ngenyek, Kang. Goblok yo kersane pangeran. Namno dadi tawadukmu ya iso swarga. Kowe pinter dadekno sombongmu mari neraka. Jadi sawai kan goblok nang bus warga. Sampeyan kula protes, Gusti goblok bus warga oleh rido mek goblok ya Allah. Akhirnya mlebune swarga liwat jalur rido mek kodok kodar. Kok ketemu aku ning swarga. Lah Gus lanjene bus warga aku wong alim, dadi kok ketemu. Sisi tok jalur alim, sisi tok rido mek kodok kodar. Lane semoga ngresuk menjadi rodi itu billahi robba wa bil islami dina. Makanya beda ya adat kita dengan Quran itu kadang jauh sekali. Jadi termasuk sunnah Rasul itu memperbanyak mahar. Nabi sing apiane kaya ngono iku maharnya mahal sekali sama istri-istrinya. Sayyidina Ali sing qanaah kaya ngoten niku nyiapkan 2 unta untuk pernikahan dengan Sayyidah Fatimah dan unta itu bayangannya ya didol terus dibelikan emas. Jadi itu wae nak masyhur ning hadis-hadis sahih sing akhire unta niku disembelih Sayyid Hamzah ketika beliau ngalami mabuk yang zaman itu mabuk belum diharamkan dalam Islam. Saya hitung wae, sementing dihitung mawon. Kalau unta 2, saya unta berapa? Kira-kira 30 juta. Digawe 30 sapi 20 juta, digawe 30 juta anak loro rak wis 60 juta. Itu dipersiapkan Ali mau dijual untuk beli emas. Padahal Sayyidina Ali terkenal qanaah, istrinya Sayyidah Fatimah juga terkenal qanaah. Itu nilainya keinginan beliau masih seperti itu. Jadi gak terlintas seperangkat alat apa? Tapi waktu buasen. Tapi lu ora barokah nah ini peringatan. Siapa sing seneng aku? Lu ora barokah meneh iku kawin mahare nganggo rupiah, nganggo tanggal lahir, jaluk bahasa Arab. Wah, wis tak barokah. Mergo ngel-ngelo kiai ini latihan bahasa Arab. Wong kiai ini ilmu pas-pasan kok bahasa Arab no 1900 hitung pulau loro kan sesuai kelahiran. Kulo mati bosen ditakoki tiyang kon bahasa Arab no niku. Tak takoki lha kena apa badhe nikahno tiyang Gus. Nak basa Jawa izin. Bahasa Arab jelimet mergo jumlah mahar berarti piye kira iso lho Bos Kiai lah. Tak kei dhuwit nek iso. Ya mahar iku piro? Tak saiki kelahirane piro? Misale sing ora bisa iki 2000 Pirang kan lahirnya itu biasanya kan lahirnya bulannya tahunnya. Pokoknya maharnya terus wes jajal mus, enggak tak kayak duit, nah orang tak jalur-jalur lagi lo tak penurunan, asal langsung 1000. Ono pecahan kok Gifat.
Wah iku sing ngel-ngelo wong, wis ora barokah. Kiai iku wong soleh. Nomor loro ikhlas. Ngel-ngelo wong fasik wae dosa, meneh ngel-ngelo wong soleh. Paham ya? Padahal jare Nabi wala dororo waladi. Oh kiai mriyang didelok wong akeh ra iso ya isin. Kudu bener uteke ra cukup. Ora tau sekolah ning Arab kok. Maksa bener uteke ra cukup. Ayo bahasa Arab ku beda bahasa Jawa. Nak bahasa Jawa ku piro? Misale 1700 bener. Piro mustawai matematika? Piro hen? Siji nak 11 piro? 11 ya. Nah bahasa Arab itu pecahane se ahada asyara no. Nak puluhan itu pecahane se ahada asyara. Nak rolas isna asyara. Nak 110 sing gede se mi'atun masyar. Nak mulai 1000 ya ngono mikir ngono tok kisah. Tapi kalau dua solusi tak warai kena dadi kiai isin ra iso bahasa Arab tapi mahare ben tak warai carane bodoni tapi mesti bener bodoni tapi bener. Kan mahari biasanya dias ya. Ya kan? Dias akatan ewu jumlah itu kan dias. Ya kan dias di depan umum kan dias. Tak warai ngene kan arah iso bahasa Arab. Nggih, Pak, sekseni nggih niki mahari pengantin nggih. Jumlahe sak menten basa Jawa. Nggih, jare sekias ngono bihadal mahri ngono. Wah, itu mesti sah. Udah ada wis kesuwen apa? Timbang ngarapno mikir apa? Ya, tapi kan kita tetap bahasa Arab. Tapi kan gak mikir bi ifda wa alfin wa isrina kan. Ya, dapat meja. Paham kan ya? Angkat apa kan? Niki mahare nggih jumlahe sak menten. Seksene nggih. Mergi mengki kula ngangge bahasa Arab. Jenengan ora mesti paham kula ora mesti iso. Wis jujur ae. Jenengan ora mesti paham kula ora mesti iso. Niki mun tengah-tengah mun nggih, Pak. Mari kita sapa bihadal mahri. Selesai kan? Mereka bahasa Arab hadza itu bahasa Arab tertua di Indonesia. Bahasa Arab hadza itu bahasa Arab tertua di Indonesia. Kalau wong Jawa itu kaji ngajak anake ya kriting kaya rugen lho. Anak kriting. Tukaran nambah wong Arab. Apa kan tukaran nambah wong Arab. Lah anak itu kriting itu 7 atas sampai wong Arab. 7 atas kan kalah gede anak itu kita wari bales. Balas, mungkin gak terima, aneh orang Arab itu dijuatas. Lari dijuatas, bapak orang Arab pun gak terima. 5 data ribu ala disfokon ngongkok, anakku buat tabuk itu bi. Lalu kan gak paham, utaknya raju kembung. Soalnya maksudnya anakku buat jotos biyung, cacile kok buat jotos. Lalu kan gak paham, anakku dia ada. Anakku dia ada, ya tak ada. Maksudku anakku dikenekne tak kan. Rugen wis Arab ada Bapak. Lah anakku diada ya tak. Iku Arabe mantuk-mantuk. Masih manuk oh ya wis nang ngono ra apa-apa. Anakku diada. Itu ada. Maksudnya anakku dijotos, mulane anakmu tak. Bahasa Arab tertua di Indonesia iku apa? Ada. Kodene kan gak iso misalnya li anna waladaka yadribu waladi fadorok tu kan gak cukup nakune tok kono ora cukup daripada ora cukup ya anakku diada ya tak apa ya bahasa Indonesia tapi wong Arab ngerti maksudnya iku ngono ya paham ya jadi kena di ngel-ngelo calon mempelai akeh gak sing kurang ajar ngono ngene sing mahar nganggo tangga akeh oh akeh lagi tren kok di padha wong nganti dhuwit iku Rp5 ya ono mus dari jual ning BRI saking kepingine. Murabi kok sing ngel-ngelo wong ora barokah. Ora cocok. Kuwi mau ngel-ngelo wong saleh ku dosa. Lah kok kiai ini mbok salami template 100.000 meriangi seminggu. Karena ada mikir bahasa Arab ya. Mau. Ngerti nak disekseni kiai liya, kan malah isin kan. Misalnya kayak gue neng Yogyo kan ono kiai kerapia, kiai ngerukem. Misalnya neng Rembang malah nembahmu neng Gus Naji malah meriang. Kan gak wani, kiai semua kan biasanya bagian dongo, sing angkatnya kan sing nom. Mari meriang wae, lha siku hadza wae apa? Hadza wae. Bimahri hadza. Halan. Engko nak ngandene tak kok gak ono jumlah. Oh tak dudono. Kowe nak hadza mesti bener ya, apa?
Ya, mergo bahasa Arab tertua napa? Bahasa Arab tertua di Indonesia. Lah anakku dihada ya tak. Waduh ning Indonesia. Tapi kalau suwone mulai saiki sing nom-nom rabi ya minimal 1 juta lah. 2 jutaan, sing fakir ya 1 juta lah. Sing sugih 10 juta. Pokoknya sing kira-kira pantes utawa keceluk wa ataitum ihdahunna kintaran. Kintaran itu harta yang enggak terhitung. Ya pantes saya 10 juta. 10 juta semua kena dihitung gampang kok. Diadai sing ora rapi. Jadi kersane sak kresek. Nambah hitung sak bungkus kan ana tulisane 10 juta. Lah coba kena dihitung adai ning kresek sing gak rapi. Oh, sampe lagi. Langkah supaya saya ada apa? Ada. Mereka nak dihitung kan khawatir salah. Kowe nyebut 10 juta ternyata 1 juta kan masalah. Cara fikih. Muni 10 ternyata 1 juta kan. Namun hadza kan oh mesti bener ya. Ya tak warai solusi menghindari kesulitan bahasa nama Arab. Anam dihada ya apa? Repot nih. Nanti kalau suwana rabi ini gue yang paling baru. Kasane di sarang juga banyak gerakan itu. Maksudnya banyak mas saya yang nanu santri rabi. Cuma hari yang pantas. Sampai saya menyaksikan sendiri ada dalam nikah nih. Mbah Mun saking lomane nih digani sapi. Ya, sapi tenan. Ya sapi urip. Itu gue ngergani santri mergo lama sekali di dalam. Dikai sapi kon dadekno napa? Mahar. Ya memang ada tadi, makanya Umar ngitung sudah segitu aja diprotes sama perempuan. Qala ta'ala wa ataitum ihdahunna kintaron. Artinya Allah sendiri membayangkan mahar itu sejumlah kintaron. Karena jumlahnya banyak sehingga dianggap heroik ketika seorang perempuan mengesahkan maharnya dipakai makan keluarga. Lah anak mahar kena gue makan keluarga ya seperangkat alat salat kena gak ketika krisis kena solusi gak? Ora solusi blas yang betul payu sapa rukohmu. Kecuali kita tahu merapi meletus terus rukohmu jadi tameng kira mati iku rukoh keramat ya. Lah iku iso larang lah iku. Iku rukoh biasa ya no. Ya jadi bayangannya pangeran Budi wong lanang ngekek mahar napa? Wa ataitum ihdahunna napa? Kintar. Ojo kaya adat sebagian daerah Indramayu, ya sebagian daerah itu adatnya gitu. Mak nikah itu mebel dikirimkan, mebel lemari. Tapi kok apa pegatan ya diamputi. Ya ada daerah seperti itu, ya ada semua. Tapi saya pernah diceritain anak sana begitu. Itu cara Quran tidak baik. Sing disebut kena ya wis. Pangeran oleh ngendikan wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila. Makanya saya berkali-kali fatwa dan saya tidak akan bosan berfatwa. Allah itu selalu bandingno wong soleh mbek wong dolim. Terus wong soleh iki disalahno. Nak wong dolim kan wis pancen asli salah ya, kamu jangan salah paham dadi khob. Nak wong dolim kan asli salah, saya sudah katakan. Nak wong dolim kan wis asli, tapi Allah sering bandingno wong soleh mbek wong dolim, diukur tingkat heroiknya dan tingkat kedermawanannya. Jadi soalnya sebenarnya Allah nyalano rohin gini, kan ke wani mati demi bahak, boten gusti. Anak gue preman wani mati demi bosi, mesti ngono ora kok mungkin. Gue wani gak bengi-bengi tahajud, boten gusti anyep. Maling pitik wani sanyeben. Jadi nanti itu begitu, semua orang soleh dibanding wong dolim, terus aki-aki wong soleh ku kalah. Berarti aja sampai ngono. Misalnya gue mahar 10 juta. 10 juta rabimu wis setahun. Kira-kira kelon sing piro kan? Kira-kira nak bojone ayo, nak elek ya arang-arang. Misale bojone ayo. Jawab Mas, misale rabi setahun. Kira-kira kelon ana ping 100 kira-kira. Lho ora iki ora jorok, iki hukum. Hukum iku innahu ala stahyin apa? Pokoke barang hak kudu gak kira-kira rabi setahun kira-kira ngumpuli piro? Piro? Umum. Bojone ayo coba bayangno aja elek. Nah elek arang-arang mungkin. Gak kira-kira umum. Digawe separuh wae cek piro? 150. 150 sebulan atau swidak setahun dul. Piro kudu mesti jawab. Separuhne 300 swidak piro? 180 ya. Piro? Nah, aku sing jawab tapi ora kok. 180 digawe sak kumpulan iku 100.000 piro? Piro kok do? Piro? 18 juta. Mahar piro mau? 10 juta. Enggak misalnya 10 juta. Lha iku kok mbok tarik piye? Wong fasik wis andekan piro?
Wong fasik iku sak degan iku iso 10, iso 1 juta, iso 100.000. Kowe sing saleh ngumpuli wis sakmono iki mahar 10 juta mbok jaluk. Betapa buruknya kita. Maksudnya betapa buruknya kita. Wong dolen bar-bar narik kembali kok iki wong saleh. Wah, kira rasa tersinggung biasa wae iki ilmu. Jadi pengeran kan apa ngamuk uang dibanding wong dolim. Jadi sebenarnya gue takut kan, hak, iku kan gue wani mati demi bak. Nak gue muni rawani dibanding geng Cino. Mana sekali-kali umpama aku rokokan, rokin tak kon nyumet rokokku. Geng Cino nak nyumet rokok di semet anak buah. Mulai tahu orang Gus, gue rokok juga gelap. Apa rokok di semet anak buah tak takut. Nang Jawa Timur enak Gus, jadi Gus Mulyane nganti ngene. Ya tapi kok geng Cino. Geng Cino gak perokok ora sing nyemetno. Tapi cara kula setuju. Tapi yo kadang-kadang aja terus-menerus. Itu pernah ada satu kejadian. Ada seorang pejabat itu kalau sowan Ki Bisri kan pintu dibuka. Ki Bisri abe Gusmus sampai Mbah Khalid. Pejabat kan pintu dibuka, apa dibuka. Begitu mulianya pejabat itu di Indonesia. Saya ketika KPK maksudnya sing ijek normal kan rambut itu kan. Mbah Bisri itu mau nak ulama itu kalah mbek pejabat. Ini kisah nyata. Jas ono sing gowo kan. Ya jas ning kene kono senane nganggo jas. Bareng ning ngarep pintu, tangane gampang kan. Terus ana santri sing nggokno. Dadi jas itu digokno. Ya misalnya Mustafa nggokno kanan roken digokno cari pejabat. Wah cek kalah mulya. Aku ajane menjajal sekali-kali. Tapi gue ada si ganteng mau sing nom, ngene gue udah kan itu sopo. Waktu saya kira anak penderek tua udah tokoh spiritual. Nggak tersusun jadi hoax. Ternyata aku sebab butuh paranormal. Gue ada si ganteng sing nom, jadi dianggap ajudan apa? Nak tua dianggap apa? Paranormal dianggap. Karena aku ora tahu lu ngobek Mustafa dianggap oh ternyata di balik hebatnya Gus Mbak di belakangnya ada paranormal. Itu kan. Jadi teror seperti itu tuh penting. Akhirnya pejabat ngerti. Cek kalamul. Utusannya Raja Persia, Raja Romawi itu masyhur. Pernah intelijennya itu datang ke Rasulullah untuk ngecek kekuatannya Kanjeng. Iku sok itu gara-gara dikira kan ya seperti 7 lapis pengamanan. Normalnya dalam raja-raja dulu itu ya mulai dulu ya ada sistem pengamanan presiden. Ya 7 lapis apa? Pengaman. Bareng intelijen delok Kanjeng Nabi. Nabi nak wudu iku rebutan. Hatta kadu yaqtatilun. Sahabatnya hampir perang mau demi rebutan bekas wudune Kanjeng. Terus Nabi kadang itu. Widu iku kuwabe rebutan terus bekas idune Nabi digorau. Iku nganti tukaran Mustafa mbek Ruhin perkara rebutan idune Kanjeng Nabi. Terus Nabi potong rambut, ditelok. Jadi dia menyaksikan ketika Nabi nyun sewu itu, Nabi potong rambut, Nabi pas potong rambut, orang ceblok wis kuwe guys. Rambut sing wis pucuk kok. Waduh nglawan wong ini repot. Idune ra kok berceblok. Apa meneh nyawane ngono maksudnya idune ora kok berceblok apa meneh. Wis lereni nglawan Muhammad tuh lereni wis ora mungkin. Dia dibela oleh orang-orang yang bahkan gak ridho rambutnya idune wis ceblok. Kok nyawane? Sementara kita perang tuh sinah profesi karena bayaran ngono. Musuh nekat ngono kan wis. Paham, jadi penting teror niku penting. Ya jajal wis ini kok jajal. Aku tak tuku jase. Piro hargane ki Fatir? Tak tuku. Ngono ana tamu pejabat. Tapi nak musuh kok darani ngono kene. Golekno sing enom lah ben ora darani apa? Stok spiritual. Mau dadi kok repot. Di balik hebatnya Gus Bak, di belakangnya ternyata ada tokoh. Namun di spiritual ora apa-apa, paranormal. Saya ulang lagi ya, jadi repotnya kita kok ketemu pangeran itu tadi. Nanti orang soleh itu dibanding tiang nopo solim. Misalnya wong dolim ku kuat domino, ceki, upiok, cara wong naruh, cara wong rembang upiok. Nah cara apa? Apa? Kira tahu upiok kok roh? Apa? Gue roh, biar kita soleh. Apa gitu Pak? Apa? Ceki, kenapa harus diroh beling apa?
Apa? Apa? Rasa bobo soleh biasa wae. Celiwi semoga domino tau apa. Iku melekan sungi ning gubek ku gak masuk angin. Bareng ngaji bengi-bengi ning jopo ada masuk angin. Mek pangeran gak diregani. Ah sing ngubek ora masuk angin kayak ngaji dibuli mek pangeran. Itu yang terjadi pada sahabat. Sahabat itu perang, sono sing tangane putung, ada yang kakinya putung, ada yang terluka. Matur ya Rasulullah, kita semua ini begini karena belani jenengan. Nanti tangan kula putung, sikil kula putung. Ternyata itu enggak diapresiasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah mbek pangeran dibuli terus saiki digojlok. Iyam saskum korhun faqad masal qoma korhum mislu. Kowe muni seneng aku luka wae kok sambat. Lah wong kafir demi berhala wae wani luka. Kowe demi aku demi pangeran rawani luka. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu sakit karena perang, memangnya orang sakit, kafir enggak sakit? Ya sakit, iku wani kowe kok enggak. Wani coba pengedar narkoba itu tantangannya ngadepi polisi. Masih persaingan antar bandar narkoba sendiri, kowe wani ngedaro narkoba. Kowe dadi kiai untuk tantangan sithik leren jari wedi. Coba dihisab. Bandar narkoba demi keburukan saja toh nyawa, kowe demi kebaikan gak toh nyawa. Jadi makanya ini hisab paling berat itu nanti orang soleh dibanding nanti yang nawa itu paling berat. Mana kalau nu sering ngantos saniki kalau buatan pamer gitu. Dari naruhan ke sini kalau biasa ngebis, ya biasa berangkat sendiri. Biasanya kalau temandangan gitu terus anak kalau Mbak Hasan kadang ya Mbak E. Supaya terlatih bahwa semua itu perjuangan. Karena wong-wong bandar narkoba wae ngedaro kemaksiatannya sedemikian rupa. Masa kita enggak mengedarkan kebaikan? Saiki akeh kiai nak ora diundang ora teko. Sing ngundang syaratnya ngene. Itu apa-apaan. Bandar narkoba itu aktif loh menyebut pasar. Tapi kita orang soleh nyebar kebaikan ngenteni ditimbali, diaturi, dihormati, nah orang tersinggung. Tak tekani adu-adu jebule ora roh hake kiai. Sarap cara kula ngoten. Ngamal ikhlas wae. Pokoke inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sudah ikhlas saja. Bukan apa karena nanti kita ini dibanding wong dolim tak jamin. Kalau sampai ingin tahu dalilnya tadi, ketika sahabat mengadu luka dalam perang, orang diapresiasi pangeran malah digojok intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Pakai hamzah ya. Dari kata alim, alim itu sakit. Ya, tidak pakai ain tapi pakai apa? Hamzah ya, karena maknanya sakit. Jika kalian merasa sakit ketika perang, orang-orang kafir pun ya sakit. Namanya perang kan ya sama-sama luka. Toh kamu punya kelebihan watarjuna minallah ma la yarjun. PKI wani perang padahal demi sesuatu yang nihilisme, muradi pangeran. Mosok wong Islam rawani perang demi kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Lan kula boten nate ngeluh. Kula nuruti kecewa beberapa kecewa di murid ngene iki ora kecewa-kecewa. Tapi nek eling iki perintah Allah, alhamdulillah. Muqallal alhamdulillah. Sufyan As-Tsauri udah diwali ruang samut wiridan wakil kok kowe mboten biasa wiridan Sufyan As-Tsauri. Tapi dia punya penemuan ilmiah yang luar biasa. Kira-kira nak geng Cina, kalau ning TV lho kan, geng Cina iku nak majikane turu dijogo gak kira-kira. Dijogo. Urung diceluk wis tempe. Pengawale. Sewangar-sangar bisa tatonan. Kowe gelem ngono kan aku turu kok suwe jogo. Jengko tapi darane tolak santet. Apa dipacaki yo? Celananan basinan terus. Koyok pengawal presiden wis ben rungono ya. Cina itu kira-kira bose turu iku dijogo. Napa? Sufyan As-Tsauri itu sederhana. Dia jadi wali itu sebabnya lucu. Dekne mesti tok masjid sedurunge azan. Sebelum azan. Jadi agar misalnya adzan kurang 10 menit. Sufyan As-Tsauri yang terkenal alim itu gurunya Imam Syafi'i. Di antara guru beliau kan namanya Sufyan apa? As-Tsauri. Imam Malik itu hanya di antara. Malah yang membentuk banyak Imam Syafi'i termasuk Sufyan As-Tsauri dan Sufyan bin Uyainah. Itu sebelum 10 menit atau sebelum 5 menit sudah di masjid. Ya dene biasa nih masjid. Dene wong alim dari rapati wiridan. Kunane kuno wong alim rapati wiridan. Sinau ya mutola'ah ya. Dan itu ya wiridan. Jadi wiridan wong alim seperti itu. Ditanya, kenapa kamu gitu ya? Aku ora kepengin dadi kawula sing elek. Yaiku mara nenteni diceluk.
Ya saya misalnya gini, saya misalnya sebagai kiai, ada orang lagi ya, saya misalnya sebagai kiai yang menugaskan Mustafa tiap jam 7 itu nyapu dalam. Saya ulang lagi ya, saya misalnya jadi kiai yang punya dalam atau pembantu lah, khodim kalau dalam bahasa pondok, nyapu jam 7. Setiap jam 7 Mustafa nunggu saya panggil ke situnya. Bos nyapu, nggih. Nara dipanggil ya ora rono, angger nggih. Itu pembantu buruk apa baik? Yang datangnya nunggu dipanggil. Buruk. Harusnya dia kalau tahu tiap jam 7 nyapu ya sebelum jam 7 sudah stemping. Jadi Sufyan Ats-Tsauri, saya malu sama Allah. Moro masjid ngenteni diceluk hayya alal sholat. Ayo sholat. Gara-gara itu kan satu logika. Gampangane buruhe wong fasik wae setempe sebelum dipanggil. Ini buruhe pangeran moro masjid ngenteni diceluk, malah ngenteni komat barang sebagian, paham. Oh, itu satu hal yang nyuwun sewu ndak baik. Nah, kenapa ndak apa-apa? Ya saking apik-ane pangeran, saking apik-ane pangeran. Ya sama ini kan gak apa-apa, mergo saking apik-ane pangeran. Tapi Sufyan Ats-Tsauri itu begitu cara menganalogi ibadah. La takun kal abdis suke jokoyok budak sing elek. Moro majikane ngenteni di kan sudah rutin kalau zuhur Allah manggil kita, kalau asar kenapa kita nunggu dipanggil? Harusnya stempel. Itu pikirannya Sufyan apa? Malah ini dilatih. Senajan toh kamu ndak harus paling ndak siap-siap lah. Paling ndak apa? Siap-siap. Misalnya setelah azan ya sudah siap-siap, pakai baju bersih, sudah wudu. Dalam konteks mutahayyi li sholat bahwa kita benar-benar siap. Makanya ya tadi kita ini malu sama kelompok yang buruk di luar kita, di luar sana. Ternyata kelompok buruk ini punya sistem organisasi yang sehat. Ketuanya dimanja untuk setoran, rokok wae ono sing nyumetno. Ya ta, keamanannya dijaga. Lah nanti kita ngadepi kiai, kamu akan ditanya itu sama Allah. Hampir kebantah ditakoki. Jadi Allah bikin keburukan itu untuk pembanding, apa? Untuk pembanding. Makanya Nabi ketika para sahabatnya ngeluh atas itu semua, malah juga jawab pangeran apa? Iyam saskum korkun faqad masal qauma qarhum mislu. Jika kamu luka karena perang, orang-orang kafir juga luka. Jika kamu dalam ngiyai ada masalah, memangnya badan narkoba agak ada masalah. Jika kamu mengedarkan mazhab ahli sunnah ada masalah, memangnya pengedar narkoba agak ada masalah. Toh mereka dalam segala kesalahannya berani resiko. Kamu yang katanya orang baik, harap-harap gajarannya pangeran, kamu takut resiko. Ini apa-apaan? Terus pangeran ini apa-apaan? Nanti di antara hisab Allah terberat adalah apa? Orang soleh dibanding orang non-soleh. Ya rada ngeri. Tapi ya hukum-hukum sepuro pangeran. Nanti rai-rai ini ke malasan kita harus. Jadi mulanya kalau nunggu semenang, jenenge ngaji senang. Sekolah anggap mau. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya, orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang enggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang enggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully oleh pangeran. Gayamu jenggotan, gayamu raimu kusuk jebule. Ya, cemen. Yo, wani kan yo. Lama-lama tak tuku jas ya, apa? Kowe enggak ono kowe kan. Engko nang di rumah. Ora tau dejas. Malah nggoknone kuali. Aku ya kadang kepengen dadi gaya nih, kadang-kadang ya kepengen gue menandingi di luar sana wong kok cek gaya nih. Aku kadang-kadang kepengen kan. Mbak mobil kesibukan pintu ben di luar sana kan ya begitu. Sekali-kali kan kapan-kapan ya. Oh ya seragam ya pas pampres. Nah kiai saya kan sana banser ya, gaya ya. Wah bolak-balik agar pengajian. Gus di banser dak, waduh malah bingung. Kalau nu kesuwen jadi sufi, jadi nganti nopo ganti selera kalau. Rodo error kalau masalah selera nu rodo masalah kalau. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, kira rasa gede. Husnudon, biye-biye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhur. Masa kira ridon ada orang soleh dilakukan apa? Terhur. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi hidup lo profil saja. Sana dia monggo, mergo orientasinya akhirat. Sehingga ada kepikiran harga diri dunia
duniawi yang legowo lho kok terus hasud kowe sufi gedeng kiai sing terhormat utek kok eleke ngono. Wong sing seneng terhormat gedeng wong lu profil ini zillatul ilmi. Ini kehinaan bagi ahlul ilm. Ahlul ilmi kok dibaro ya ora usah kritik-kritikan ngono. Sampeyan ketemu pangeran sing selamat wong ikhlas tok. Wong ikhlas itu ora kecangkeman, paham ya? Biasa wae orang dunia biasa. Ya Allah nih orang sampean biasa. Salah bener ya ora tak pikir biasa. Ora tak kok pangeran hak lha umat salah kok mbok barno. Lah mun ngertos wis mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah harus ditulis nih lama. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis biar pangeran. Lah sing nyelametno piye? Wa andal ghafurur rahman, tapi aku pangeran sing akeh nyepu. Muga-muga ke mlebu ngono. Mulane donga istighfar faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Salah kita ini banyak, tapi tetap kita berharap sepurane pangeran karena Allah yang zat sing akeh napa nyepurane. Bukan karena kita melakukan kebenaran yang ideal, tapi karena Allah memang akeh sing akeh nyepuran. Masyhur dungane Nabi napa Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika kebaikan saya tidak layak untuk mendapatkan rahmat engkau tetap mampu, tetap layak untuk mendapatkan kita. Kebaikan kita mungkin tidak cukup untuk memasukkan kita masuk surga. Karena sebagian tidak ikhlas, sebagian profesi. Saya ini kayak dakwah. Orang mesti ikhlas, kadang profesi. Nah orang waya dakwah itu ya rodok rapati di duit. Nak musim dakwah duit ya. Itu kan rodok profesi. Kowe gedeng yo keliru, piye-piye sing nyebar Islam ya sing jenis ngono iku. Mesti jeneng ikhlas malah klunak-kluno ning omah. Repot manjen zaman akhir. Sing semangat rodok profesi, sing ikhlas modele terus klunak-kluno ning omah. Ya sudah, semuanya itu masalah. Tapi rahmati Allah menjadikan semua itu enggak masalah. Didadekno tetap di sepuro Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi nak ngendikan ya nabi atau ulama lah. Ini yang jelas riwayat lah. An-nasu halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun wal mukhlisuna ala khotorin azim. Manusia semua rusak kecuali orang alim. Walam alim juga nanti rusak kecuali yang bisa melakukan ilmunya. Yang bisa melakukan ilmunya juga rusak kecuali yang ikhlas. Yang ikhlas pun ala khotorin azim, dalam bahaya yang besar. Karena rata-rata penyakitnya nyun seorang ikhlas itu kan dakwah ra gelem, medira ikhlas. Tampil gak gelem medira ikhlas. Artinya ada kekosongan dalam menyebarkan kebaikan. Sing ra ikhlas semangat, tapi uteke duit. Nanti nak pengajian ada berapa? 1 titik. Wah, ada sumbut minimal 4 titik. Iku kelakuan dai tak kelakuan pedagang. Tapi gak cuma ngenyek kualat kan aku ya. Nah aku barnoe gak pati kualat aku lah. Nah aku ya jongke gak level. Ngeritik ya butuh level. Buatem ra cukup nak melok ngeritik. Ya sudah, tapi kamu gak boleh benci. Piye-piye itu yang menyebarkan Islam. Tapi tidak usah kamu dukung tradisi itu sudah ben kersane pangeran. Kowe dukung mau ikhlas, jebule tadi klunak. Makanya Nabi masih mengkritik orang ikhlas pun masih dikritik wal mukhlisuna ala khotorin azim. Orang ikhlas pun pada bahaya yang coba kalau semua orang mengklaim ingin ikhlas kemudian dakwah ra gelem medira ikhlas, khutbah ra gelem medira ikhlas, mulang ra gelem medira ikhlas. Betapa agama ini menjadi kosong karena semua menarik diri untuk tidak ngambil sikap menyebarkan agama. Mergo jare cek ngaji bab ikhlas. Ya ora barbar. Utek kowe elek ngaji. Ya sudah biasa saja sing biasa dakwah profesi ya tetap dakwah. Engko nak nyedene umat Nabi tetap ana ikhlase. Misalnya titik 4 ikhlas sitok wis lumayan no. Kira usah terus suudon. Kok mungkin ikhlas wong niku? Suudon haram dul. Ya jelas ya. Paham? Alhamdulillah. Paman mengkoti sapane wong tobat sapa man ila wa ta'ala taubatan kelan tobat nasuhan kang bersih an samangka nglalekno sapa Allah wa hafidhi ing wong tukang loro sing jaga man sing terkenal jenenge Raqib. Mbok kok doro jenenge mbok konti ora roh. Wa jawari kaul lan kutane man wa fiqo al-ardi lan bumi-bumi kabeh dilalekno kullaha ya sakabehane arep dilalekno khotoyahu ing saleh wong wa dunubau lan dosa-dosane wong rawahu Abdul Abbas. Alhamdulillahil almizan muntalir wa mablaghur ridha wa zinatul ard. Alhamdulillahil almizan wa muntalir wa mablaghur ridha wa zinatul ard.
Alhamdulillahil al-mizan muntaha wa mablagha ridha zinatal ars. Alhamdulillahil al-mizan muntaha wa mablagha ridha wa zinatal ars. Alhamdulillahil al-mizan muntaha wa mablagha ridha wa zinatal ars. Alhamdulillahil al-mizan muntaha wa mablagha ridha wa zinatal ars. Alhamdulillahil al-mizan muntaha wa mablagha ridha wa zinatal ars.